Kalau kita nanti debat ngoten, apa sih Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong iku liyane Nabi mesti salah, nggih salah merah roh. Wong kok bodho nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti salah, lha kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti kowe sombong wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, nah salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuai aku Abu Nawas apa. Ciri utama wong soleh iku pridang-priding. Mulai dhisik sunnahe Pangeran ciri utama wong soleh pridang-priding. Cara bapak zaman almarhum niku wong soleh bekar-bekar serak hasil tidak urusan apa? Serak hasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar afdhalus soha. Tapi Nabi ora bento soal perang temongkon Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Mboten manusa ngoten. Sami sampeyan wis dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri sowan lho ngotar ngaturi. Sing santri ya cerita masalah iki. Nah, sampean gedeng yo keliru. Sampean nganggo ilmu hikam wis entekno ning pangeran. Jeneng kersane pangeran modele urip ngono apa apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung iki mergo nuruti khadzun nafsu iki ngekeki aku badhe iki ra ngekeki aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik nak eling khadzun nafsi ngelu-ngelu. Mareni kowe ora ono apa. Paham gitu, gampang ini mulang haram tadi. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya falu napa? Mayasa. Dadi kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudzillu man tasha. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra dinasab wayu, dirabi sayyid. Nah, anake wis sayyid cepet to. Wong biasa wayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Iku gampange waktu izuman tasak, waktu ziluman. Cepet menungso niku napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti khadzun. Nuruti pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh. Misale jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya. Nanti susah perkara kalian. Dadi sing mari susah iku mergo delok delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awale bab penting kan selesai to. Jadi bolak-balik mari susah iku eling khazun nafsi. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thariqah niku sing salah niku teng mriku. Dadi mboten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Hasan Al-Salim maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene. Kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah cek dagang. Rata-rata ijazah ra kaya wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping umpamane nak kelar 10.000 suwengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursyid-mursyid thariqah itu ana salahe kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih sae, artinya tetap sae. Bagaimanapun wiridan wis sae, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno khadzun nafsi. Paham ya? Lah nek eling jumlah tok sampean nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi jek hadun nafsi ya tetep sampean gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Misale sampean duwe tangga duwike akeh rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan, kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi nek sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekek dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to nggih. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Sakjane medun derajat lho sampean urusan mbek wong lho. Terima parmen kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek parmen toh. Nggih mboten? Lho nggih. Katakan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus, nak sapu elek wonge kurang ajar kok dadi bupati, gak terima. Terus tak jawab ngeten. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane pangeran. Angger mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmino iso dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah iso dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku Gus, nek dadi bupati dekne melanggar ilmu syariat. Lha iku wis kewajiban ulama ngandani, tapi nek drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Cuma parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Oh, no, kurang dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak, ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai to. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ana mukhal, selesai kan nggih. Iku jenenge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Pokoke anggere sing mbok sebut faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya thariqah kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Jebule mau disebut jumlah tok. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling. Kula yaumin huwa fi sa'antis kabehane hari waktin wa ta'wa fi sa'aning dalam keputusan. Amrin dikse keputusan yuziruhu kang ngetono sapa Allah ing amar ala wifkima. Ing antase nyocoki perkara qadarahu kang wis nekdir sapa Allah ing ma fil azali ing dalam zaman azal. Min ihya'in saking uripno wa imatatin lan mateni. Wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan nginakno. Kabeh wis ditakdir pangeran, mulai wong ditakdir urip mati wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku trimo parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nek cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cah. Wong koino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana wong mulya sampean janggal bro. Kiai kok jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nek wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. Wa idlalan lan nginakno wa ifna'in lan nyugihno. Wa idamin lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, wa ifna'in lan nyugihno, wa idamin lan melarat, wa ijabati da'in lan nyembadani wong sing donga, wa ita'i sa'ilan lan ngekeki wong sing njaluk, wa ghairi dzalika fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jadi salat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya salat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya salat itu mesti apike. Larangan tiga salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati, berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yak yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten oh songo, luwih seru to. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasare ora cocok ya didadekno masalah kan. Kalau terang nggih masalah salat nggih. Terus kalau tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kalau terangno hukum fikih, badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat niku wonten disebut an-naflul mutlak utawa sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya 3, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12.05 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan 3 salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati, berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaqut minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate salat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten oh songo, luwih seru to. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud Awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi wong dasare ora cocok ya didadekno masalah kan. Dalile apa ya dalile ora cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya apa? Ditinggal batal ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten iki kula terangno. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali pangeran, tapi pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Traweh itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok traweh. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampean niate witir napa-napa? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku 3 tapi 2 sik. Lah berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya 2. Maka kamu harus niatnya, Gusti ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2, tapi ini nanti 3. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan shollu sunnatan rokaataini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rokaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir. Lah itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rokaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik, itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih, engkok nasibku ngenteni yang satu itu. Nggak iso, sholat nggak selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya orang rokaat langsung tasyahud awal, engkau terus tambah sak rokaat. Kados mirip maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah itu. Akhirnya diakali wa shollu sunatan minal witri nggih. Teng mriki ana minal witri kan? Itu kalau diterjemahkan salatlah kalian paket witir tapi ganjil paket witir tapi genep sih. Tapi ini sementara Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara pangeran ra pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno pokoke ngono iku. Ya dadi barang keliru kadang ya muga-muga sepuro pangeran wis ora usah ngono iku. Dadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri. Karena salat itu setiap 2 rakaat selesai. Setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya 1 itu. Makanya 2 itu ora usah ana witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Muga Nabi dawuh wa autir biwahidatin. Kemudian salat-salat Anda yang 2-2 itu ditutup witir. Berarti ya yang salat kedua ya sholli sunatan ya biasa saja nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Oke. Loh ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang satu terakhir witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener shollu sunnatam Minal witri rakaataini. Dadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi wong sholat iku mustaqillah setelah ditutup salam selesai kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. Usolli sunatan anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ki melok napa? Bener, tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik, jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nak wong bento ya melok napa? Bento. Nah itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu jare Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak nek wektu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham gitu. Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas nggak disunatkan jamaah. Witir juga nggak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalemnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti Gus nek ana tahajud bersama. Cangkemmu ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Dadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah njaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok napa? Napa jenenge? Zira usatin cara mriki napa? Sampil gitu. Ya sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau gak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakan lah terus ini asal dipasang. Karena itu tadi ning ngersane Allah itu kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu ning gone tiba diterangno. Ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ana sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah kodo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak pelajaran kok pirsa. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi ngulon mau sowan Kanjeng Nabi. Terus ra kena. Makanya ini ben mulane sampean ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosoes. Sing kita gak mungkin niru. Mulane kita takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah itu beda. Nabi Musa di rumah Fir'aun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah gawe hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir, kafir tenan. Paham ya? Jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah ngono maksud kula. Ya angel tenan ngaji wae tenan. Ora usah kecangkeman, ora ngalim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing ora alim ngomong plang. Bingung ngrasa ana wong saiki. Wong kok komen to. Rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tetapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetep wangi senajan to ditandur ning peceren sing bau. Mergo pangeran tetep iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci dakok najis mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene dong kene ra iso. Paham gak maksudnya? Ya wis ngono, ila yaumil kiamah hukum ngono. Mane pangerane anggere ditakoki ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nah, gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono lima, kenapa? Yo wis pokoke pangeran ngendikan ngono ya. Wis terserah wong pangeran sing ngersakno. Ora usah takono apa? Lima, kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno, misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi sing ditandurin peceran iku daune suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal ta haram? Pitik ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodhok batang ya. Dipangan kotoran manusia ya. Dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa coba? Gak jawab apa? Yang bebas modal doyan kodhok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso mbuktekno. Batang kodhok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasib apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodhok haram ya gampang, kodhoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suwike kan akeh mangan suwike langsung mo. Ya wis suwikene dipakakno ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodhok to. Ya seram. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat, pokoke wa yahkumu mayurid. Allah iku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau sami'na wa ata'na. Jadi ya sudah, kalau kita agak paham pokoknya sami'na wa ata'na. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kayak kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat dua bagian, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Wong lanang wedok kok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat dua, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya Jawa Timur metu. Ini goblok, Gus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Wong lelaki be perempuan aja, kalau kelamine wis beda kok. Ini bedanya wae ora ora. Lah cek takok, apa bedanya lelaki dan perempuan? Ya oknum tapi. Kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono iku seneng protes, seneng protes maksudnya. Kena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takok apa bedanya lelaki dan terus keliling zaman kanca kula mondok. Kanca kula mondok Gus, bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyangkaku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas khusus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula takut. Lha yo cuma njaluk duit mbok nggo apa wae. Wong kok ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Cok kula mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus anggere ngamuk iku, Pak Amin yo kiriman duit mbok nggo apa wae. Lho wong kok ora gunane duit iku ora bodoh. Duit sih ora gunane apa? Ya akeh. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ana gunane duwe. Mestinya bahasa lho kowe lali to dong wingi tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho kowe lali. Aja kok takok, duwe mbok apa lah. Wah ayo bodoh. Wong ora ana gunane. Kasus ngono niku. Jadi paham ya, kalau suwun gitu, pokoknya ngaji, pokoknya mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kalau warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab, Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus buat fakih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia ibu muslimah Fir'aun. Wah tempat kafir, terima kafir aja. Terus kayak fakih, ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen, sah. Buktinya Asia dirabi, oh neraka. Paham ya? Ra oleh tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ra oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir wis apa? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tau ana kejadian ngono, paham ya? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti ku awas kowe. Mau kan sing pantes ra paham ndek perkara ngono. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham isini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah itu yang nolong Said Abbas, padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nek bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan, karena ini kuwadah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah nuruti waqi'atun misalnya tentang contoh non fikih, awas gini, salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kan nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 27 tahun, anaknya umur 18. Kan isih pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak akrabe bapak, guru agama. Sendirinya aku seneng perawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipethuk ibu SC. Ibu itu umurnya kacek sithik, 32 luwih ayu. Lho pas methuki mergo ngelamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan terus seperti. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rabi anake rabi duwe. Yo ono wong sarap ngoten. Sing cara aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu Pak iku ape ngelamar aku kok rabi sampean. Nduk kowe jek enom gampang payu. Ya sing penting mlaku sik. Piye? Padha sarap ya kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Mungkin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar, wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah nek mudhaten pokok hukum atau gimana ini? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibuke ning Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngrabi ibuke, ya oleh ngrabi anake. Neraka selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istinbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran terus kowe ngomong hukum malah nabrak-nabrak tok ndi. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Kono ora tau bingung, menyerah roh ya tadi malah. Malah penak ora roh malah pede. Lo gila ate debat ngoten. Apa sih Pak Bak salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong iku liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodho nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti salah. Lah kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti kowe sombong wong ora roh. Salah. Saya ndak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, nah salah ngaji aku lah, apa salah. Sudah sesuai aku Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin, ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh apa orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi ora paham.